Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim, fas'alu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun. Julasa innal kurama hadratil afadil ala aiza umana rasul warasatul anbiya al ulama masabihul ardi wa khulafaul anbiya'i wa warasati khiyaru ummati ulama'uha wa khairu ulamaiha ruhama'uha. Estu ingkang rinten dalu beber ilmu para kiai para guru sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang rawuh para pengasuh ingkang lebdu ingkang weruh semburipun luwih ampuh. Wa fil muqaddimah keluarga ageng Nurul Ali Simbah Nyai Hajah Khalifah Al-Hafidhah dateng sedaya Bani Ismail, Mas Muh, Mas Solihin, Mbak Solehah, Gus niki Mursidina sedaya niki Masya Allah, Gus Ki Abah Soleh niki komplit ngelenggah niki, Kiai Aziz pun Aziz, Kiai Aziz, Gus Aziz kok tak absen Mbak Ida, Gus Tamam niki Gus Aziz kurang lagi. Ya Gusti sedaya keluarga ageng mempelai berdua manten anakku lanang anakku itu alhamdulillah sakinah mawaddah warahmah ndang meteng wis ngono wae. Amin Allahumma. Sedaya Bani Ali Bani Ismail mboten saged kaabsen dateng kiai-kiai kesana sak rombongan Jamiatul Mubalighin lan ugi kiai-kiai mursid-mursid sedaya badal khalifah ingkang lenggah estu paring pitedah hidayah murafaqah fil jannah. Muga-muga kula jenengan kanthi mahabbah dateng mursidina guru-guru kula panjenengan besok bakal pepanggihan wonten munggah kamulyan kasuwargan sesarengan. Amin amin Allahumma. Datang petinggi pejabat aparat Pak Lurah Zainal Mustafa, Pak Lurah di Pak Lurah. Alhamdulillah Mbak Lurah matur nuwun kanthi intin pangestu beber ilmu niki dalu tasih sesuk barang. Mugi-mugi kanthi wasilah derajat pangkat ngejak datang rakyat masyarakat umat menuju jalan selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Insya Allah benjang Mbah Yai guru kula gurunipun Gus Soleh gurunipun sedaya niki mursid kita sedaya Mbah Yai Halwani ampun ngantos ditinggalno keranten kula jenengan ya Allah ulama kiai lampune bumi lampuning jagat dunya akhirat kula jenengan besok lawang swarga ana 8 ijih bingung metu dalan kita kon kelawan guru. Mila monggo kula panjenengan nek enten khol ngeten iki masyaallah kesempatan ngecesno coro HP batu kula jenengan kersane enten robitoh apa niku sambungan kabel niki enten setruman sehingga benjang ya Allah murafaqah fil jannah jejagongan ning suwarganipun pangeran. Amin Allahumma. Sedaya panitia ya Allah ingkang derek hol urunan piro napa mawon tukang terop, tukang song, tukang nginceng
Bangser ya Allah sedaya pikiran tenaga bondo priya pirang-pirang dina mbok entokno kanggo kirim donga wong tuwa kabeh mbok tata kira-kira entek pira. Muga-muga sedekah ora lima kanggo pengajian kanggo khol guru kula panjenengan semakin banyak yang akan datang. Muga-muga kabeh rezekine do gampang uripe do tenang angsuran-angsuran iso nyaur. Muga-muga utang lunas awake waras sugih beras bekakas-akas. Urung ngerti santri mugi-mugi santri-santri ilmune berkah sabar pahit kaya empedu buah manis lir ngadya madu. Pancen angel nek durung ketemu tapi nek wis ketemu uripmu besok bakal maju entuk pangestu roh dalan swarga mlebu kumpul kelawan gurumu nek kowe gelem golek ngilmu. Allahumma wong ngaji bakal aji rekoso bakal mulya tirakat munggah derajat. Kiai ora usah kerja duit kok pirang-pirang sing kerja dudu awak-awake. Rungokke niki sing kerja niku lambene. Angger kowe iki akeh kerja lambene akeh wiridan maca Quran dalailan manakiban iki kerjane ora kakan kangelan. Mula santri ayo ngaji besok bakal aji. Allahumma kerjane ora usah kakan pola mergo lambene angger akeh obah besok kerjane ora usah kakan pola medun ngene iki lho langsung kes tak kandhani kowe masuk. Sorry Gus iki maksud santri ben ngono lho semangat ngono maksude aja nyaingi pokoke ngaji sing suwe nggih pun sing sabar ora usah khusus golek jeneng sing penting jeneng. Ku nek wis duwe jeneng mara aja kesu nampa gemblong wajik jeneng lamaran sik nek durung duwe jeneng al-hafidh mutakhorijat wisudawan wisudawati S1 S2 kek rabi ngadeg gemrecek ndodok kemroyok mleding kepising lari sira karuang jeneng teko pirang-pirang. Allahumma ojo khusus golek jeneng cilik wis rabi ya Allah Gusti sabar sih mengko sing keri-keri malah api-api tak kandhani. Allahumma muga-muga sok bojone kiai kabeh. Ya Allah Gusti sabar ya nduk sabar payu ora ucuk-ucuk dadi Joko goro-goro bim salah bim dadi apa prok witarno prosese dawa muga-muga berkah Nurul Ali. Allahumma dateng para jamaah yuk nata manah man ing taqala liyat ta'alama ghufira lahu qabla ayakhtua. Sopo sing jangkah metu ngomah iki mau istirahat leyeh-leyeh gletak ning omah jenengan terus gumregah numpak rombongan trayek 2.500 lesanmu ngucap bismillah sukumu mbok gawe jangkah terus selangkah demi selangkah terus dengan lenggah mirengno ceramah ngrungokno mauidhah hasanah dosane di ngapura sakderenge jangkah metu ngomah. Amin Allahumma man tolabal ilma karena kafaratan 5 mantu. Sopo sing mangkat ngaji ono kafaroh panglebur dosa sak jangkahan dosane di ngapura numpak montor saubengane roda dosane di ngapura. Allahumma sehat waras alhamdulillah. Awalu man yud'a ilal jannah yaumal qiyamah. Pertama kali menungso sing diundang swarga sapa? Wong sing pertama kali diundang dening swarga alladzina yahmadunallah fi sarra'i wa dharra. Wong-wong sing akeh syukure nang Gusti Allah dalam keadaan lapang bunga rupek susah tetep alhamdulillah. Dikai cerah alhamdulillah, dikai waras alhamdulillah. Ibu mireng mboten iki jenengan kok ndingkur orang balik iki lho
Dingkruk kok orang balik yuk Kasmirah ya Allah Gusti. Kene semangat ngene kok malah melongo tok iki la ilaha illallah. Iki asli Joko Goro-goro. Kok melongo ya Allah ya Allah ya Allah. Alhamdulillah. Sorful abdi jami'a ma an'amallahu bi alaihi. Wonten kitab Ghayatul Usul fikih. Menasarofkan, menggunakan semua kenikmatan yang Allah telah berikan kanggo nglakoni kewajiban, dikei nikmat, ayo taat mumpung sehat. Ono pengajian mangkat ben awak sehat, asam urat minggat. Allahumma sing semangat. Semangat ya. Saiki tangeke sik mbae ngantuk niki. Nurul Ali sehat, Nurul Ali kuat, Nurul Ali semangat. Betul nggih? Nurul Ali sehat, Nurul Ali kuat, Nurul Ali semangat. Oke? Iki mbae bentangi mbae. Dingkruk kok orang balik iki. Jajal. Nurul Ali sehat, Nurul Ali semangat. Ora iki ora semangat balik iki. Mbah muni Mbah ben umroh. Allahumma Nurul Ali alhamdulillah. Sorful abdi jamai amaan amallahu bi alaihi mbah. Dikei sehat mbah, dikei kesempatan mbah. Keranten iki dino sindiraning malaikat mirengno alaman taroka faraidallah. Sopo-sopo sing wani ninggal kefarduan kewajiban perintah pangeran, dikei kenikmatan pirang-pirang ning lali salat sembahyang, dikei nikmat werna-werna ning dolirwa, lali syukur mrigusi mokawasa, dikei nikmat ora syukur nglakoni taat malah akeh sing maksiat. Iki dina panen werna-werna ya Allah, zakat ora ngetokno, sugih bondo kaji umroh gak lunga, duwite akeh ora tau korban, ngenteni dum-duman korbane tangga, sanes sepisan ora Ramadan ora poso, melu bodo takbiran mubeng desa, masjid musolaan dan baterai kaya ngono ora mara, malah takok kae sing ngandhan wonge ya teko. Astagfirullahaladzim. Khalaqallahu ta'ala al-umura lita'abudi lali tanah umi. Gusti Allah ndadekno yuswa ayo ibadah peparek komring Gusti mokawasa ndang tawajuhan ndang biato. Umur wis saya tuwa kari ngenteni metune nyawa, tambah umur ibadah sing teratur ben besok makmur ngantek ning alam kubur. Kula jenengan dikei umur dawa tambah ana parek mring Gusti mokawasa urip nggo ibadah. Alhamdulillah. Monggo kula jenengan mbah ngenteni nopo ndang biat mbah, ndang tawajuhan mbah. Angger dina Kemis kok delalah tanggane mantu barengan ngejak pisan. Angger Kemis kok yo delalah barengan tanggane mati sisan. Lho nggih napa mboten? Enten mawon alasan angger Kemis ya Allah. Ayo Pak, kula jenengan Bu dikei panjang yuswa, syukurono, kewajiban tindakno, angger Kemis mangkato, ngenteni apa wis tuwa kari ngenteni metune nyawa, mengkih lagune dandang gula, ndang tobato, ndang tawajuhano, ndang masjid Jegurono, umur wis saya tuwa kok isih seneng sinom parijata, bangsarku kae jen nom-nom rasa-rasa, seminggu ping 4 isih do iso, mbah jenengan wis tuwa, 4 minggu sepisan wis ora iso. Uye-uye perujak cingur dicampuri cambah, tambah umur sregep mi. Alhamdulillah. Iklam inna tolibala ilmi. Iki rungokke ngertenono wong sing golek ilmu layanalu wala yang faubihi illa bitaqdimil ilmi wa ahlihi wa taqdimi ustadihi wa taukirihi. Wong ngaji golek ilmu ora bakal entuk ilmu, ora bakal merkoleh ilmu, ora bakal manfaat ilmu nek ora menghormati ilmu. Apa gunane ngaji ning ora mbok lakoni? Direwangi muncrat idune kiyaine lebar pengajian kok ya ora ana buktine, wis bablas muntak mantuk ning ora kepethuk. Nggih ning ora kepanggih.
hormat kelawan ahline, ahli ilmu kula panjenengan sami ya Allah. Wong gandeng ora iso mulang dhewe. Sing wajib mulang niku bapak ibu warofa'u mubtadaan bil ibtida. Sing iso ngrafakno munggahno derajat anak iku yo ngambil maknawi ibtida, ngambil wong sing agawi, maknawi bengi-bengi gak ono sing ngerti, bapak ibu gawe anak kuwi dijapani. Apik elek niku kulo panjenengan kudu iso ngulangi, ning gandeng ora iso ngulangi kadzakaraf khobarin bil mubtada. Iso ning ngrofakno anak iso dadi khobar, iso cerita, iso kholasoh, iso ngomong, iso pidato, iso hadis, iso Quran sak tafsire. Sapa sing ngulangi khobar, sapa sing ngrafakno khobar? Ya wong sing dhisiki ngerti rupane mubtada, rupane kiai guru pasrahno yai anake kula kersane mondok wonten mriki Nurul Ali karo nyangking gula kopi. Masuk engkau besok anakmu iso dadi khobar, iso dadi ya Allah ghufira lahum ma taqaddama min dami wa ma ta'akhkhara. Dosane wong tuwa sing wis kelewat kadaluwarsa lan sing bakal teka dilebur di ngapura mergo anake gelem ngaji Quran senajan ijih maca meneh kok anak tuh hafidul Quran, lulus Nurul Ali kok apal Quran, tajun kuluk kencana mahkuta saking swarga dinggokno. Jubah sutra katretes inten mutiara lawang swarga dingakno, wong tuane dituntun munggah swarga. Allahumma amin, Allahumma amin. Akeh wong padha kelingan pengajian nuntut ilmu keimanan kasuguhan bareng mangkat ngaji moga dawuhe kiai. Pemanasan sih engko nek ngoser-ngoser mengko kalem sih lagu tuwa wong khol. Nek pernikahan ya ngosek, lah iki khol kok guys. Angke wong padha kelingan pengajian nuntut ilmu keimanan kasuguhan mangkat ngaji moga dawuhe kiai. Maca sholawat zikir lan tobat lakoni taat darani Allahku ma'asiya yoga be umat dulur sahabat lakoni sholat ganjarane dunya akhirat. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Sing muni Allah tak dongakno iso umroh. Kowe ora muni malah ngowo. Manuk gagak notoli uceng kowe ndangak suwe-suwe kemeng. Kemene metenteng kono menteleng kongkon nawah malah ngawah. Mikir apa to ti ya Allah, Allah malah ngawah. Baleni sing maca Quran karo sing muni Allah ganjarane padha. Allahumma
sing ramune dongake untune lara awas kowe. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi tsumma lam yartabu. Orang mai doang berarti amuk kowe kok son. Berarti menelangi orang muni ya. Tsumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus shadiqun. Panjang umur Allahumma. Bon niki pelan-pelan bendina turu ora kesel, ndung ngletak ora pegel los wengi niki pokoke. Kuat jenengan? Oke. Nabi ku dawuh datang sahabat Ali, "Ya Ali, lama khalaqallahu taala al-jannah." Ketika Allah menciptakan surga, qalatil jannah niku matur, "Lima khalaqtani ya Rabb?" Untuk apa kau ciptakan aku ya Rabb? Aku ciptakan untuk siapa ya Rabb? Qala dawuh Allah, likulli sakhiyin wa taqiyyin, engkau kuciptakan untuk orang-orang yang dermawan. Engkau surga kuciptakan untuk orang-orang yang melaksanakan perintah menjauhi larangan. Allahumma. Suwarga dicipta kanggo wong sing lomo. Cedak suwarga, cedak ridho, cedak menungso adoh neraka. Nek ana selawat muniya iki titikane wong lomo. Iki cedak dicipta diparingi suwarga sing lomo. Allahumma. Wong sing nindakno perintah ngeduhi cegah, menungso jalma titah sing kudu tansah pasrah manembah ngalah ngibadah wonten ngersane Gusti Dat sing maha murah, wis ngerti kathah salah nek dikandani ngalah, aja malah ngejak congkrah. Iki jeneng wong ora genah, bendune Gusti Allah bakal saya tambah. Wong sing pasrah manembah ngalah ngibadah, lenggah mirengno ceramah istiqomah donga akhir istijabah, insyaallah husnul khotimah murafaqah fil jannah. Allahumma amin. Allahumma. Niki diciptakno swarga siji wong lomo, sing nomor loro takwa dateng Gusti Mokawasa. Lama khalaqallahu taala an-nar, ketika Allah menciptakan neraka. Qalatin nar, neraka matur ngeten, lima khalaqtani ya Rabb, kau ciptakan aku untuk siapa ya Rabb? Neraka. Kula kangge sinten ya Rabb? Likulli bakhilin wa mutakabirin, kau kuciptakan kanggo wong sing bakhil, cetil, permen karet, kotot-kotot, mentul-mentul, singkek, pentil, gambir, brotowali, kapsul udar, telo, boleng. Wis endi sing legi wis ta. Singkek ning ngising mbek nyekek kok. Ya Allah, pentil delok dadi kompok, sut. Kayak itu mlendung sithik belas kan. Cak pahite kaya ngene ya Allah, brotowali pahit kena nggo jamu. Gambir iso nggo tamba lara untu. Kapsul udar kena nggo tamba koreng. Telo boleh wedhus sing mendem kok yo. Lho temenan aku tau weruh. Wedhus mangan telo boleh gabar-gabar. Saking pahite. Wis kok la ilaha illallah sallallahu Muhammad. Wa mutakabbirin, wong sing sombong ya Allah, seneng golek eleke wong liya, awake dhewe salah kakean dosa. La tadkhulul malaikata baitan fiya al-qalbu, omah iki ora bakal dileboni malaikat nek omah iki ijih ana asune kibriya, sombong, gumedhi, kumetak, kementus, kemuji, sok suci, rumangsa swarga, seneng golek eleke wong liya. Astagfirullah. Surga yang engkau inginkan, nikmat senang kau harapkan, yang ada hanya celaka karena dosa kau lakukan. Kurang apakah
sehat sudah, harta juga sudah kau terima. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Ya Allah, waras panjang umur. Kau janji-janji, kau ingkar, kau akui, kau katakan iman, hanya bibir saja. Nggih ning ora kepang, ngontak mantuk ning ora kepang. Islam agama iman katanya, kalau tidak mau melakukan ya percuma saja. Marilah bersama mengaji sana. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Ya Allah, ya Habib salam alaika, Nurul Ali. Saya. Iki jaman wis bubrah, bener salah ora pati genah. Ya Allah, sallallahu Muhammad. Barang salah dianggap lumrah, barang bener dianggap salah. Yo Allahumma. Nurul Ali sehat. Stoyo sing ora ngangkat tangan udunen, sing ngangkat tangan iso umroh. Ada agama di ilmi lain sholatan, urat minggat, darah tinggi mari. Lanjut. Oke, baik. Sing bapak-bapak iso meneng. Allah, kon nyekel manuk iki apa? Kok ngangkat tangan. Allah. Iki ana maling mlebu omah, nyolong iman, nyolong akidah. Iku yo sik, Nduk, iku yo sik. Iki durung apa-apa kok nguyuh aku, Nduk. Durung mulai iki. Yo golek gon sik, Nduk. Ayo Nduk golek gon sik. Lho, jenengan nguyuh mboten apa Mbah mriku, Mbah? Aku yo ngerti ngene. Awake lemu ning guyu sik mentel-mentel kok. Engkuk crit. Engkuk crit. Tangi kopoh-kopoh, Ton. Durung iki, durung. Sallallahu Muhammad. Niki monggo kula jenengan ya Allah. Fasalu alal dzikri in kuntum la ta'lamun. Takoo ngajiyo belajar. Rungokke niki. Ngajiyo ning gone wong sing ahli zikir. Ben kowe ora kocar-kacir, Pak. Kowe nek ora ngerti ngaji aja sembrono, Pak. Nyuwun sewu niki Bapak Ibu. Nitipno anak, mondoke anak,
ning gone wong-wong sing ahli zikir Pak niki hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah sing iso dadi lampu donya akhirat saapi-apike umatku para alim para ulama para kiai para guru saapi ulama kiai sing ruhama sing penuh kasih sayang rangkulan kesabaran kekompakan nurul ali kurang nopo sing hafidho pirang-pirang mursidmu ya Allah iki kudange Mbah Ali niku mursid Mbah Mail ya Allah jamaah saya niki gerek manen bani-bani niki lor kidul wetan kula ya Allah hati-hati Pak iki ana buta nyolong jamus Kalimasada to Mbak kala welang payung tunggul naga iki dara ketoke Krisna jebule jerone buta kelangan jamus Kalimasada sing tangi kuwi melek ayo do digugah melek niki maling mlebu omah kok anak wong Islam ora kenal Quran kok ojo mung selawatan ngoser-ngoser ra karuan ning anak ora ngerti ilmu pengetahuan al ilmu hayatul Islam wa imanul iman ilmu pengetahuan Quran uripe Islam cak iman wong Islam kok yo ora tau maca Quran esuk WA awan WA mapan turu tangi turu ngisi ayu kaya apa nek pas ngeden selfie elek-elek Sri la ilaha illallah anak wong Islam ora iso maca Quran mung kari tulisan cukup ning dhuwur lemari nggo pajangan kuwalah debukan dele ra karuan kok mbok magrib diselehke Qurane dingeti lha kula mboten saged maca Kyai ora usah mbok waca sing penting dingeti lah kok ora kober kok balik ora kober Quran buka diambung balekno neh ngambung tok ora kober kok ngeti ora kober ya Allah Gusti kalau kita membaca Al-Quran hati kita jadi tenang anak-anak kita sekarang ayo ngaji di pondokan hati-hati ini zaman sudah zaman edan apalagi tidak mau ngaji ini zaman sekarang Quran kalah dengan teketokan gara-gara sebotol minuman dia jalan semua bar wis lanjut oke baik ya Allah Gusti Masya Allah ayo do tangi melek yu iki buta membok manjala dara ngempet nguyuh sik ora apa-apa yu melek lu ndingkruk orang balik meneng makin dalam bar iki kok iki ana maling mlebu omah Pak malingi akidah moral tata krama anak kula jenengan wis do ilang ya Allah Gusti Masya Allah ulama kula jenengan Kiai Mbah Nurul Ali Masya Allah ahli zikir Pak mengke urusan toreko rada wingi iki nom-nom sik iki santri-santri sallallahu alaihi wasallam Muhammad kowe ini orang ngurmati guru orang ngurmati sing ahli ilmu apa meneh lali kelawan gurumu ruang iki Imam Syafi'i ngendika telu sing bakal mbok tampa ilang apalanmu ora fasih lisanmu rekoso uripmu nek kowe lali kelawan guru apa meneh wong kok lali ndongakno marang wong tuwa padha karo nutup rezeki sing bakal teko kupingmu rungok wis iki mulai panas sisan kita iki ya ya Allah Gusti delok kiai manut kiai sing genah saiki niku akeh tawon ndas ngangung ora ana madune kok delok tahun-tahun madu niku cilik-cilik ireng-ireng lho cun delok sarungi penting jerone maksud ilmune ngono lho
lho nggih niki sing bagan kemanake iki bagan tahlil iki bagan pidato bagan iki bagan tawasul bagan kadur iki bakal badali semuanya kerjasama tawon-tawon iki dalam rangka mencari ilmu apa ki gawe maju Pak. Nek wis dadi maju ya Allah Gusti iki pirang-pirang kiai pirang-pirang tawon maju ya Allah mbok jika maju niku hormat kelawan tawone jika maju emang ora ngarik ngobong bakar malah ngobong barang niki tawon ngalah suwe-suwe ngaleh nek wis ngaleh terus ngamuk iso lebar sampean kiai kula jenengan ya Allah Gusti penuh kasih sayang rangkulan urung ndongakno anak bojone ndongake santrine apa gunane santri akeh nek ora berkah ilmune mula kiai niku durung ndongakno wong liya ndongakno anak jenengan Pak Bu santri Nurul Ali barokah Allahumma iki guru mula aja pisan-pisan apa meneh mursid ya Allah Gusti kedaenten sanat Pak Bu jenengan wiridan niku lir kado udan ponsawra niki nek ora ana talange ora iso ditadai ambyar ora karwang boten enten guna senajan kok ya iki ana talange mancur iso dirasakake tekan jurusane la ilaha illallah waktan bada waktin aja ngantek kendhat lisanmu sedina ping 5 ben salat 200 ora munjuli ra apa ya Allah Gusti sewaktu-waktu nyawa metu lunyu kanthi kalimah iku sing dadekno swarga mlebu la ilaha il iki ana tata cari nganut kelawan mursid nganut kelawan guru Mbah Yayali mursid sijine Mbak Ismail monggo iki saniki bani putra-putra wayah iki ana sanat iki ana masinis niku masinis niku ndase terus ana gerbonge gerbong kula jenengan gandol gerbong sepur paling keri ra apa-apa sing penting katut mlebu swarga Allahumma aja pisan-pisan wani kelawan guru lali kelawan guru kol guru kok yo lirmo ora melu teko ya Allah iki nek ngantek kabel putus kelawan gerdu ora bakal entuk setrum listrik lampu niki mati ora iso mburup yo mireng mboten paham mboten iki Allahumma sholli ala Muhammad ayo Pak ya Allah nganut kiai-kiai sing genah nganut kiai-kiai ahlu sunnah wal jamaah sing penuh kasih sayang ya Allah sing jenenge mursid niku masya Allah kaya semar-semar mesem wis ora samar delok donya santai enjoy kok Pak la khaufun alaihim walakum yahzanun wali-wali ini Allah ora susah ora kuwatir lah kula jenengan dosa sembrono pepeko saben dina nek Gusti Allah ora ngapura dadi napa nek entuk syafaate guru arep dadi apa ya Allah Gusti sing butuh kula jenengan Mbah Yai Nurul Ali ora butuh donga kula panjenengan ning Mbah Nurul Ali kaya kolah wis sing kebak full nek isih diisi terus kolah niki bakal umber bakal utang nggih napa mboten jenengan Fatihah karo Mbah Nurul Ali ya Allah Mbah Ali lah kok iso balik nang kula jenengan sami mergo Fatihah mbludak turah balik kula jenengan Allahumma mantolabal ilmi pakotolabal jannah wong sing golek ilmu padha karo golek ketemu swarga Allahumma ayo ngaji neng wong ngajian mirengke waosan Quran kanggo tangga janjani iman supaya ne uripe slamet aman ayo ngaji ning pengajian sholawate aja ketinggalan kanggo golek ing pitulungan syafaate Kanjeng Nabi Muhammad iyo ngaji iyo ngaji iyo ngaji karo kiai wah mesti mengko didongani iyo ngaji iyo ngaji iyo ngaji ning kol Mbah Ali dampangan rizki sing loro-loro waras entuk tombo mari sing donde utang muga-muga iso nglunasi iso do umroh ya ngaji apa kiai iki mongko mesti ditongani iyo ngaji iyo ngaji iyo
suci Ali muga-muga ngurasan rezeki sopro iso kaji murah rezeki tanah suci umroh kaji murah rezeki iso kaji majedor salah kowe ngantuk kok kuwakit lha dalah terus kowe dingkrok kok ora balik iki jajak bareng mak cedor lha dalah lanjut oke baik tukhbitul amal rusak amal kula jenengan iki rungokke siji al istighalu an uyubil khalqi ketungkul sibuk seneng golek eleke wong liya lha niki rungokno sing dadekno rusak amal kula jenengan mula guru-guru Bani Ismail masyaallah wonten dawuh ngeten idalam yajid laka hakidan fa'lam innalaka insanun fasilun nalika kowe urip ora ana sing ngolo-ngolo ora ana sing serik ora ana sing iri ora ana sing mitnah sumurupa sejatine sira uripmu gagal dadi kiai difitnah pun jarno kiai diolo-olo pun kersane sing ten Lampung sing ten Kebumen sing ten Borneo niki sing ten gone Brunei sing ten pundi mawon Bani Ali masyaallah kula bangga derek kula putra-putra Mbah Yai Ismail guru kula masyaallah sehat panjang umur amin Allahumma ujian anjing menggonggong kawilah tetap berlalu lanjutkan perjuangan step by step selangkah demi selangkah jenengan sebagai pewaris Mbah Yai Mail Mbah Ali sebagai perintis lanjutkan perjuangan anjing menggonggong kawilah tetap berlalu difitnah harap munggah diolol harap mulya diiri didrengkeni dikasuti nikmat sing dugi saya ngeri saya gede sapa to sing ora iri ayo Pak ayo yuk bareng-bareng mboten nenten menungso sempurna kiai dhewean ora iso butuh wali santri nggih mboten ayo niki wali-wali santri gawe anak genah niki ora mung kiai tok rungokke niki bil jari wa tanwini wanita wa al wa musnadin lil ismi tamyizun kasol niki sing pertama kudu gelem diwaca jer santri alamate jer kasroh niku harokat sing ana ngisor sementara kowe ning ngisor sami'na wa ata'na sendika dawuh kelawan guru kang sejati jenengan nderek dawuh abah abi rungokke niki sallallahu Muhammad iki diwaca jer sik ora apa-apa senajan wasani ajrur kowe dadi wong sing nomor loro diwaca jer ora apa-apa dadi mudhof ilaih ora apa-apa naming nek gelem wa niki senajan kowe wasani ajrur ana idhofah mudhof karo mudhof ilaih berarti sing nomor loro rupane mudhof ilaih diwaca jer wajib ora apa-apa santri jer ora apa-apa le ning kok nek wa mayal mudhofa yati khalafa anhu fil i'rabi idza makhutifa suwiji dina mudhof kebuang mudhof ilaih mengko iso nggone panggone mudhof ing dalem rafain nasope jere nggih mboten iki jenengan dadi santri andap asor sik poso sik manakib sik dalail sik riyadhah sik mutih dhisik roan sik nek jenengan seneng roan besok iso gawe roan Allahumma ojo kok dianggap wong roan santri dige ya Allah Gusti iki ning pondok Masya Allah santri ku dadi apa saged mergo tenggene pondok niku langsung diurai kehidupan iso ngaduk besok iso ngaduk iso tuku semen ya Allah junjung semen sok iso tuku semen mangkat roan kerja bakti iso gawe kerja bakti maksudnya iso gawe pondok duwe santri Allahumma ngono lho maksudnya
Ser apa-apa Tanwin iku niate sing kenceng. Tulisi iki tapi ingat pesan mama, ingat tujuan dari rumah. Ditulis iki anake yo niate sing kenceng, pakne sing kenceng, ibune yo sing kenceng, gendeng aku ora apa-apa. Sing penting anakku mulya. Iki tak sap. Wis pokoke tak pasrahno kelawan guru Biljari Watani Nidak niku ngundang sing gawe anak sapa rupane Gusti Allah wayah magrib Fatihah. Nek bengi tangi nggih Pak nggih. Nguyah. Tangi nguyah, nara nguyah iki dijak. Tahajud 2 rakaat anakmu jenenge sapa Al-Fatihah wayah magrib cara HP diceske Fatihah. Nur sir barokah Fatihah nembus jeronipun manah anak niki dadi genah apalane gampang. Amin Allahumma. Niki wong tuwa kowe iki ra iso gawe anak sing gawe Gusti Allah ki mung baton delalah baten. Iki nikmat ning amanat besok ana pitakonan. Kowe wiridan muncat-muncat iki mulai ngosar-ngosar zikir kemis tawajuhan anake kok omben-ombenan gak sida munggah swarga dienggo bancik anakmu ning neraka kuping murunga. Biljari Watani wini-wani al ilmu carane entuk al ilmu al ma'rifat wa musnadin lil ismi jejerno wong sing duwe jeneng kiai jejerno wong sing jeneng al hafid al hafidho jejerno wong sing wis wisuda jejerno karo kiai ngombe banyu kiai mangan segone kiai jamaah salat mburine kiai ditungani kiai jejer karo kiai tamizun besok bakal anakmu pinter iso bedakno hak batil haram hasolah hasil wong tuwa kaya apa seneng aduh wong tuwa seneng atine duwe anak pinter ngajine wong tuwa mati nang kuburan anak kang urip maca Quran lan tahlil Allahumma aduh wong tuwa kliru mimpine alamat bakal keton burine wong tuwa mati nang kuburan anak kang urip tukaran rebutan warisan astagfirullahal niki rungokno ora usah golek eleke wong liya gak ana menungso sempurna kiai dhewe ya ora iso wali santri itu awake dhewe tok ya ora iso ayo bareng-bareng tanpa izin lurah ya ora iso kabeh ayo mboten enten menungso sempurna wong presiden butuh menteri gubernur butuh bupati lurah butuh RT kiai ya butuh santri santri ya butuh kiai pengajian rame ana kiai ini gayeng kiai pidato dhewe ora ana pengunjunge kuwi kiai gendeng nggih napa mboten ayo saiki bareng itu maksudnya aku lanjut oke baik mas ayo padha ngaji mas ojo mabuk jodi arepku tansah padha ngaji kabeh kancaku tansah padha ngaji nuruti kabeh dawuhe Rama Kiai elingo jaman wis tuwa kok ya sing eling bab apa nyuwun ngapura karo sing maha kuwasa ngantuk napa dereng yuk ngantuk yuk aja diteroki Mas Dadang wangi stres entuk duit go jalan-jalan go ngilangi stres duit entek stresnya balik neh ya Gusti Masya Allah mbok sing penting niku fungsi ora kudu gengsi sing penting fungsi ora kudu sufra ora fafa sebenarnya fungsinya sampai lokasi mendelengi gula sufra ora fafa ora kudu PC supra
sejuta kenangan daripada PCX sejuta per bulan. Lho kenapa betul? Ya Allah Gusti sallallahu Muhammad. Allah apa kowe penak entuk PKH. Entuk beras, entuk duit, aku ora entuk apa-apa. RT matane picek. Astagfirullah. Lah kok iso-isone iki lho. Ngerawus RT nek ora entuk PKH berarti dianggap sugih. Alhamdulillah. Wong syukur tambah makmur, wong ikhlas awake waras, wong sing sabar tegar bugar, kakan gresula tambah rekoso, ngrundel ngedumel tambah kepekel, wong sing ora eling karo sing peparing uripe saya montang. Wong sugih duwe mobil kok iso untuk PKH, ngono iki jono. Tulisi omah miskin moh wonge. La ilaha illallah ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sing ora entuk golek duit niku sapa? Paijo paijan, ora kerja ora. Golek duit sing akeh monggo. Khalaqallahu taala al-mala lil infaq, lalil imsak. Rungokke. Gusti Allah ndadekno bondo kanggo infak, kanggo berjuang, kanggo ngamal, kanggo sedekah urunan. Kaya ngene iki tanpa duit yo ora iso terop yo mbayar, guys. Nggih mboten? Ya Allah, son-sone dekne dhewe ya digawa-gawa rene dhewe disetel-setel dhewe tunek-unekke dhewe. Lebar tukake truk gawa mulih dhewe ya mulih njaluk duit kok. Nggih mboten? Umroh nganggo duit, pengajian nganggo iki ya njaluk apa no sing tanpa duit. Masya Allah. Al kharokah barokah, sing penting kowe gelem polah obah mengko entuk berkah. Ora gelem nyambut gawe kepengin entuk kaya gede ning diplayune ngapusi kancane. Delok wong edan malah dandan, sing bengkong ga omah gedhong durujana saya ndrodro begal tan sondrugal, maling matane milang-miling, copet delalah nyawane awet AMBG sing warek wong gede, sing semaput kena racun kere nggih mboten? Gara-gara MBG tele ya Allah Gusti, wong ngerti dora nglakoni, wong pinter dora bener, lor kidul bumine keder, bumi keder dadine horeg, menungso dadi padha umek, sing dhuwur mangan warak, ngisor kelepek-kelepek, wong tuwa saiki wis do ampek, ambekan do sesak, mikir ki anake do koplo congyang whisky es moni diudek-udek ngantek keletek-keletek, anak wedok saiki do ndablek-ndablek pecicilane ora mandek-mandek, senengane ki nek dimek-mek, lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek, sego mlebu rasane nek, jebul jero ana jabang bayi saulek-ulek, mbuh sapa sing utek-utek gara durung dereng niki remuk-remukan mengke. Lanjut. Oke, baik. Ya Allah Gusti, Masya Allah. Sing lanang lagi meletek gegere, sing wedok bendino CO sembarang kok COD, handrok COD, utang. Lho ngono ki ya iso pas to. Lah tuku lewat online kok. Ayo online ki lho, Dok. Tuku lewat online ra roh sing dodol, dikirim wadan plastik kireng dalah dibuka 50.000 kan. Lobok Sri, ya Allah Gusti. Ya Allah Gusti. Avanza ora apa-apa, sing penting fungsinya, ora kudu pajero, panas njaba. Nggih napa mboten? Kalau hanya untuk mengejar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu? Nyambut gawe yo nyambut gawe. Salate ki lho Lek, salate kemis mangkat. Kok yo delalah kok ono wae gelek proyek kabeh ki yo. Angger kemis kok proyek tak ada ilallah. Paling yo piro suwene salat ki paling suwe 5 menit, ping 5 selai menit iki jake sing kanggo golek duit.
kowe salat subuh suruk duka hajat tasbih husekno bathuk nganti ireng ora ana langit udan duit jo kuping ngrungokno jo paijo paijan ora kerja ora kalau hanya untuk mengejar akhiratmu saja tak mau kerja tidak mau berusaha untuk dunia sementara hidup ini kau membutuhkan karena uang untuk membayar butuh makan tempat tinggal angsuranmu lunas mengapa golek utang lagi lunas utang meneh Bang Titil, Bang Plecit, Bang Mekar, Bang Mingkup, Mingkup Mekar meneh kon ra ngelundasmu ki lho ya Allah Gusti lunas utang ya Allah gali lubang tutup muga-muga lunas utang Allahumma untuk apa kau kaya kewajiban kau lupa nikmat engkau terima Tuhan engkau lupa sungguh terlalu kau juga untuk apa kau kaya kewajiban kau lupa nikmat engkau terima Tuhan engkau lupa sungguh terlalu kau juga sekarang aku putuskan iki setengah rolas kowe ngantuk apa durung wis ngantuk durung ngantuk apa derek kalau hanya untuk mengejar dunia saja buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu nyambut gawe ning ora lali ngibadahe tarisis semongko kembang rawe dadoske bos semongko kutangan Lampung umrah sedaya Allahumma Nurul Ali barokah Nurul Ali barokah ya Sabilillahi ulaika humus shadiqun sing berjuang kelawan bondo murid-muridat sing urunan kanggo kol guru niki wau mursidina Gus Abayai Soleh nyuwun wekdal serban jalan
Dadi niki nyuwun sewu mboten kangge panitia putra wayah Bani Ali mboten. Niki namung dadi jembatan wasilah lantaran Bani Ali, Bani Ismail kangge tuku kunci lawang swarga kula panjenengan. Amin Allahumma. Mila niki nyuwun wekdal sawetawis kilas info mengke los-losan niki sale. Kula eling wau di SMS golek serban jalan niki mboten kangge panitia, kangge tuku lawang swarganipun kula panjenengan. Amin Allahumma. Siap mboten? Siji resik bondo, loro dilebur dosa, telu tulak balak pancabaya penyakit lunga waras sedaya, papat seneng sing nampa satri kedus mbok iderno, mbok cemplungi ndongakno, sing mbok cemplungno celuk-celuk kanca tambah gede sing bakal teko. Allahumma. Besok tanpa hisapan selamat sing saka kuburan tumpakan kendaraan wat siratal mustaqim dadi payung ning ora maksar. Sedekahmu gede payungmu ombo, adem sedekah cilik payung ketek cilik ngono kae terserah sampean. Nek mlebune klitik besok swargane ya swarga. Apa ana swarga klitik. Santri wis siap rene. Ayo, ndi karduse rene santri-santri. Nyuwun sewu. Nyuwun wekdal santri-santri baris rene. Nah, kabeh mriki. Iki santri-santri iki ora usah, sing santri kene sing ae wae sing bagian tugas kene mriki. Sing mbok parani aja santri-santri iki padha-padha sing diparani kae sing gudungane ora muteh ya. Rene tak kandhani sik carane tak kandhani. Ngene. Tak briefing sik. Baris. Lho aja mrono lho ya. Ngene warasanku cahe kok rene. Baris madhep rene. Siap gerak. Setengah lencang kanan gerak. Ya baris. Lah setengah lencang kanan gerak. Istirahat gerak. Ya, rungokke. Mlakumu kok alon-alon wae ya. Kok nek urung ngeki dienteni. Mlakune alon-alon, nek durung ngeki dienteni. Mengko nek ana wong tuwek ngeki 2000 mending ngene, mosok swarga 2000, Mbah. Tambahi wani ora muni ngono. Sing pengen utangi lunas, awake waras. Ngacung. Pengen utangi lunas 20.000. Sanggup 20.000 utangi lunas. Angger ngisi 20.000 utangi lunas. Pengen umroh ngacung. Sing pengen umroh ngacung 50.000. Ndi, ayo sing pengen umroh 50.000 ditokke. Ayo. 50.000 tokke sik. Sing ora nggawa nyilesi sae. Lengko nek ora mbok entokke ngapusi. 50.000 berarti dhewean. Nek pengen sekalian 100.000. Siap? Yo jom jaluki kancamu ya. Sing jaluk sing kaya kalian. Mbok sik tak modali iki pilih ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Balik kanan gerak. Mlakune alon-alon nek durung ngeki dienteni. Sing mbok jaluk aja kudung putih. Ngono kae ya. Nek 2000 jaluk tambah. Yen wis seda maju jalan. Yen wis seda orang gawa banda dunia tinggal lunga. Yen ning kubur orang duwe bala tanpa kasur tanpa kelasa. Salatullah yuk bismillah yuk umroh yuk kau bayar umroh niki lebih wangsul umroh. Bismillah umroh ditutupi anjang-anjang disiram disawor kembang nangis sambat kaya wong ngembang wedi siksa ulah kelabang. Ayo sing ora gawa nyilasi sae Rasul bismillah umroh utang lunas ulah kelabang sakluk-kluk dicawesake sing ora gugu dikandani malah ngejak padu besok bakal dipalo-palo. Malaikat kanggo
mogok sing maksiat wong sing tobat maca sholawat entuk syafaat Nabi Muhammad. Santri tetap jalan. Saka sali wektune pun bengi pun niki santri terus mlaku terus nganti sing dodol kae bakul pentol ora aweh bruke pentole. Kebab kae digawe Pak Sugeng bareng ngisi kae. Ya Allah Gusti, sing ora ngisi le pentol iki penting kok. Mas aku kecil belum tahu yang ngomongil. Sendil. Pun iki lanjut. Oke, baik. Kersane sing ning kono. Pun pokoke Pak santri tetep jalan. Pokoke ayo sing ora nggawa nyilasi sae. Sugih kabeh, umroh kabeh. Allahumma kembali ke lab qaswatul qalbi sing dadekno amal kula jenengan raka tampa gagar wigar tanpa karya krana ati atos ati. Apa sebab atos ati ora tau ngeti wajahe kiai, ora tau kumpul karo kiai, tawajuan delalah bolak-balik ora dikira ngene iki. Murid-murid datulunge. Ya Allah, kadang-kadang ora mangkat krana masalah pribadi. Kayak wong entuk aku ora mangkat, kene mangkat kene ora, kene mangkat kene ora. La ilaha illallah, wong tawajuan kok iso gentenan ya, Jan. Kene mangkat kene ora Allah apa, wong mangkat apa aku. Kene mangkat kene ora. Allah apa ono siti ngene Jan. Astagfirullahaladzim. Nyun sewu, Pak. Niki monggo dikumbah, Pak. Dikumbah ati kula jenengan. Nyun sewu. Ten mriku lafale sluku bathok lailo si Rama menyang Solo oleh payung montok mak jentit lolo bak wong mati yen nobah meden yen urip golek salah kaya sluku, Pak. Ayo kula jenengan ngambahno suku, Bu. Pak, kemis niki kemis. Ya Allah Gusti. Monggo niki dimeriahno, diramekno, sempatno, minimal rong kemis lah. Lho ngantek patang kemis, 8 kemis ora mangkat lah apa? Ya Allah Gusti. Ibu niki sing dadekno ati atos. Wong Islam ngugemi agama, kelewat sekawan dosa dina ora kumpul kiai ulama, ati niki lara, Pak. Ati nek wis lara angel dilekno kok. Pinter omong. Wong saiki akeh wong pokrul kok. Ya Allah Gusti. Wong salah gawe bener-bener, wong gawe salah. Wong salah dianggap lumrah, wong bener digawe salah. Niki dina. Mula hati-hati zaman wis ora genah kok. Ya Allah Gusti, omah kula jenengan iki Masya Allah jamus kalimah sada sifat kalimah syahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasul iki jumlahe 24 kula jenengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 12 karo 12 24 sedina suwi 24 jam kula jenengan ngomong la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 24 jam dosa kula jenengan ilang nek kula jenengan zikir nang pangeran ono tata carane, ono panggonane. Iki ben ilang setan temriki niku ben ilang. Nek kowe zikir setan ra mampir, kowe maca Quran wiridan setan ora doyan mangan. Kowe nek kumpul musala ning masjid setan gak wani ndulit. Ya Allah, kowe dan donya Duryudana durung ngapusi wetangiya. Malah turu cah iki wis kadung golek duit kok iku mulai wayang ditokke wisan. Terima kasih. Wis nonton wis bayar kok. Endi Duryudana? Wis ngisi 50.000. Wayang wis mulai iki wisan. Ha wis bayar wayang nonton iki wisan iki. Duryudana durung ngapusi dana duit isine mung ngapus-apus urusan duit kok. BG iki mbok yo didum sasi 15.000 gendina nek yo enak ton jajan dhewe. Ini mani oleh malah payu, asuke payu ngene pondok laris. Nggih mboten? 15.000 pangan iki, pangan iki, pangan iki tekan kene iki. Allah. Jeruk wis tuwek-tuwek ngono kae. Kisot jeruk
jeruk tua kok lagi iso piye ya Allah Gusti ayam potong iki jajal dipangan malah ngeluh ngosar-ngosar kok jajal ora dipangan diwenehi ora di ya Allah Gusti nyun sewu niki ya Allah sallallahu Muhammad mergo enten data 15 mung nampa 10 man 10 iku digawe masakan 6.000 wae 4.000 dibagi karo kae mbak iki iki cangkeme durung sasono durung ngapusi sasono panggonan mrono ngapusi iki ana dalange jenenge Sengkuni kuwi mambu kuni kintut kok nek omong deledeke ra karuan Harya Suman Haroya budal mangkat Suman racun samin lengo saman rego sing penting wani pira elunyu kaya lengo racun sing diomongno keser-keser do mencret BMG piye iki Nurul Ali kok sedo mencret kabeh Allah Gusti anakku ning kene kok ngantek keliru BMG mencret sisan ning kene Gus gara-gara Sengkuni Harya Suman ana dalange jenenge Begawan Durna bek wis kebek ilmune gawane bokor kencana tolak balak Durna durung ngapusino cetha bloko suta iya suwek yo ben wis berarti akeh ora apa-apa pegel aku rasake kok lho wis ngentokke duit 50.000 iki monggo iso jajan lanjut oke baik ya Allah Gusti Masya Allah perkara sepele dadi gawe kok dandang dadi kuntul dadi dandang wong bener gawe salah gawe bener sedulur dadi wong liya di sedulur apik-apik njaba ya Allah Gusti wong liya bodo didulani mara sedulur tunggal BOL jejel griya kok bodo ora mara ngono ki ya ana pegel aku rasake kok ya Allah Gusti dadi banyu moh nyuwek dadi godhong moh nyiduk gara-gara Durna ngombe sik iki marake ya ora ono tegane kok jajal kok ora kok aku njaluk tegan Gus sumpah aku ora njaluk biasane ya Allah Gusti ngombe tekan kok ora ono tegane ayo pengajian dirungokake wedang kopi apa wedang susu ayo dong ngaji padha luru ilmu ger kula sing mimi jenengan ngelek udine dhewe-dhewe muga-muga padha ganjarane Allahumma dadi banyu moh itu dadi godhong moh perkara sepele kon ngejak rukun kok angele sakpore ya Allah barang ora enak nek rukun iso enak kok nggih mboten sampan dhewean kemringet gembrojos kelek ngambungan apek nemen semendem kok iki nek dhewean apek iki mendem tapi nek apek kalipek mlumpuk sedep kok yo nggih napa mboten ya Allah Gusti lombok nek mbok pangan dewi lah gaber yu nek mbok nom ora pati yo mbok tuwa yo gaber kowe yo brambang tok jajal kowe mangan brambang tok apa ora wengur terasi tok pangan apa ora mutah-mutah uyah mbok cendok ya ora brodol usus iki ajinomoto langsung mbok sok ora enak yo nek dhewean lombok brambang moto terasi wadano cuek kon rukun tambah uyah tambah moto sambel Raden nunan inu tenan nggih mboten iki mergo rukun yo ibu bekakase wong lanang kae ora enak nek mbok go dolanan tok bekakas kok koyo ngene ron balik iso ngacung niku dibuka bagi buka wis lentik tok ya ora enak to yo lho temenan Pak nyun sewu Pak bekakase wong wedok ki ora enak nek mbok iliri tok lir kowe urung ngerti Nduk kowe urung ngerti bekakasmu nggo nguyosek yo Nduk
Mung dilirik tak ya ora enak to iki wae wong wedok ya ora enak bekakase wong lanang ku ya ora enak tapi nek rukun mbok tokno nan masuk kon rukun kok angel ra karuan ya Allah Gusti rukun Allahumma wong omah-omah ki mung perkara telu iki lho nduk lihat nduk omah-omah kudu diperkara telu diapalke niki pengajian iki kudu entuk perkara telu iku diapalno diapalke nggih siji lengo loro kayu telu gapuk wong omah-omah kudu di perkara telu lengo kayu gapuk lengo kayu bareng lengo kayu tangi turu lengo kayu gapuk nguyuh lengo kayu gapuk wong omah-omah siji kudu duwe lengo niku nek sing siji menteleng sing siji kudu lunga siji menteleng balas menteleng gaprukan hati panas kepala dingin nyebar wit karo sabar sak untara ana perkara dirembuk ana masalah dipecahno ora main tubruk kepruk ngamuk mabuk lam yatuk kuwi ora gathuk siji menteleng siji lunga bapak menteleng ibu lunga ibu menteleng bapak minggat mesti lunga ngono maksude loro kayu ki nek dientukno kaya ya guyu ora entukno kaya ya la dalah dientukno kaya ya guyu ora entukno kaya ya guyu dong ora iki oke dadi wong lanang kerja ning omah ndonga sing wedok salat duha jam 8 jam 9 muga-muga sing lanang ora kecantol rondo mulai entuk kaya pira-pira diterima baras tucup tangane garwa lho iki penting salaman nucup tangane wong lanang ganjarane padha karo nyucup hajar aswad meneh kok bojomu ireng aswate nemen diusik sing kenceng liya Rifki sotongke tangane lho temenan kok lho hitam-hitam manis black sweet lho hitam kereta api banyak yang menanti kuning-kuning tai 2 kali lanjut oke baik disawang nyenengno diperintah sendika sing kanggo lunga kerja ning omah ndonga ora kok malah tawa-tawa tangga ngendikan kali wong lanang basa kondur siapno unjukan ning meja tekan apa kopi siapno dahar tunggu nono mbok menawa kurang apa jikokno wong mangan kok takok kok wong wedok kok wong lanang jari wae ning titik ning kulkas mentah mbok tawakno lho siapno daharan ning meja kurang apa jikokno bar salat isya wedaan toto jambi sayah wong lanang lek kerja sedina ya apa bar salat isya mijetono ora usah katokan kekno masuk wong wedok turu kok katokan hukume makruh cocok kowe ora ngerti kowe ora paham wis kowe urung wayahe wis iki ngrembug apa kaono lho kono santri ibu kandhani lha wong wedok turu kok nganggo kathok lepis kanggo sabuk bangser dikunci sisan lah terus piye kowe ora paham gapuk niku nek lega-lega ya dipok-pok wong omah-omah niku kaya tangan kiwa tengen pamane sing kiwa gatel sing tengen ngukur tengen gatel kiwa ngukur nek kiwa tengen gatel ya kukur-kukuran masuk wong wedok dudu barang pajangan Gus butuh sentuhan dan rayuan ora mung cukup mbok kei duit tapi anune ya kudu di bila memandang langit jangan lupa bumi kerja mencari duit jangan lupa istri malah aku sing arep nguyah ngene iki bila memandang langit jangan lupa bumi kerja mencari duit jangan lupa istri gelem aku ya kudu gelem mbahku kudu gelem pakku makku kudu gelem pak likku
wong jenenge golek dulur makosidun nikah isti'anah fil ibadah kanggo bantu ibadah litolabil kurobat kanggo golek dulur litolabil rizki kanggo nekakno rizki kere bakal tak sugihke janjine Gusti Allah Kanjeng Nabi anikahu sunnati ikhrajul mak yaduri kitibasu bil badan kanggo ngetokno banyu nek ora dintokno awak pating greges bojomu nesana subukaan bekakasmu angger ngamuk udo bahagia niku ya Allah lisanun dagrun kolbun sakrun batrun sabrun zaujatun muminatun sholikatun wong sing ali dzikir lisane dzikir awake sabar iki bojone sholehah mesti seneng mbok kiai wonge ahli dzikir wonge sabar syukur bojo galak alah gereng iki lho aku duwe kanca kiai temenan kancaku ora kene lho kancaku ono kancaku ya Allah ning jopone pidato kok singo menggelegar mulai tekan omah kucing bojone galak ora karang dikeramas betule gering picis lobok saking geringe sandase kempes kok esok tukaran awan tukaran sesuk meteng lu ya ilaha illallah waras Allahumma ini iki lungono lho ya Allah Gusti penyakit hati lebih sulit cari obatnya terluka badan banyak obatnya mudah disembuhkannya terluka hati dibawa mati sulit obat dicari sakit hati obatnya membaca Al-Quran di tengah malam sholat sembahyang kumpulah orang sholat berpuasa sunat zikir di tengah malam ku rasa tak perlu hasut di hati atas nikmatnya teman sendiri semua itu takdir ilahi gimana? Janganlah amalmu rusak sendiri karena iri dan kebencianmu membuat hatimu ternodai iki wis morolas mas kowe wis ngantuk durung iki mengke ngajine ngantos jam pinten Bu? Subuh iki merkosa apa kowe ngaji ngantek subuh ngenamu ora lempong kowe penak wong wedok ning ngisor ha-ho ngenamu sing dhuwur iki lemes Pak piye kowe ora paham kowe ora paham Nurul Ali sehat Nurul Ali alhamdulillah nguyah sik ora apa-apa sing penting gak esuk go nguyah ya nduk tulul amal kembali ke laptop iki dina dawa pengangen-angenmu swidak 7 dasa wayah panen Pak rungokno 8 dasa urung dipanen malaikat kelalen syukurono alhamdulillah wis tuwa mbah ya Allah lama niki wabil khobar lama farakallah niki ar-ruh wal badan pun niki rungokke ketika roh pisan kelawan badan nu dia bisa lasi sayfatin minas sama ono pangundang telung perkara saka langit rungokno ya ibna adam atarokta dunya amit dunya tarokatka ono toh sira sing ninggal donya apa donya sing bakal ninggalno sira kowe nyambut gawe esuk awan sore numpuk-numpuk bondo ngamal ora mbok entokno Israil teko kira iso sumaya sawahmu ombo tinggal bero omahmu tingkat 3 ora digawa mobilmu songo ditinggal lunga anakmu nangis dadi lolo bojomu ayu-ayu rondo digenteni lek parno kupingmu rungokno lho nggih napa betul ya ibna adam atarokta dunya amit dunya ajamak dunya amit dunya jamaatka ana toh sira sing ngumpul-ngumpulno bondo apa toh bondo sing besok bakal ngumpuli marang sira goleki sira 50.000 mbok cemplungno besok
kunci swarga goleki. Ya Allah kula njenengan sami mengo swarga. Allahumma akotal ta dunya amit dunya kotal taka. Ana ta donya sing mateni sira apa sira sing mateni donya? Apa sira sing mateni donya apa donya sing mateni sira? Iki dina sing sugih stroke sing kiri stres. Kowe milih ndi kira-kira? Milih kabeh. Sing sugih stroke sing kiri stres milih ndi? Waras. Ya Allah waras itu sugih nek penyakitan gawe apa? Mobil songo. Mobil anyar tes bokong wujudin telung piye lagi. Sate rong trekon kuwi iso ora wani mangan asam urat. Ya Allah Gusti Pak. Lama niki wundia alal muqtasir nalika kowe diselehake ning tempat padusan. Nudia bisa salah satu pengundang telung perkara. Ya ibna Adam aina badanukal qawiyyu ma'at afaka. Di badanmu sing rasa saiki wis apes kowe ora iso apa-apa. Deloken kowe nek ngadusi mayit. Wis ora iso apa-apa, sentik ana tapun sak mriki. Sing tukang ngamuk, kowe ngamuk iki. Sentik ana ora iso apa-apa cak. Aina lisanukal fasihu mas katakan di lisanmu sing fasih. Betokbar takbir saiki wis bisu ora iso apa-apa tapuk ana lisanmu. Ya Allah Gusti aina ahbabuka ma awkasaka endi mukibinmu endi pecintamu endi fansmu endi jamaahmu endi muridmu endi bojomu sing sumpah sing hidup semati kowe mati bojomu rabi karo Kang Jupri. Lho nggih napa mboten? Ya Allah Gusti Masya Allah idza wudi'a fil kafani nalika diwadhi ning gone bungkusan godhong kafan kok godhong kok plontrong kok nalika wis diwadhi ning kafan. Ya Allah ya ibna Adam tadhabu ila safarin ba'idin bi ghurizatin kowe metu lunga perjalananmu panjang kurang sangu kowe arep jaluk sapa Ya ibna Adam takhruju min mangzilika wala tarji'u kowe metu teko omahmu ora bakal bali sak lawas-lawase. Tarkabu parosan wala tarkabu mislah abadan kowe numpak Fortuner, kowe numpak Rebon, kowe numpak HES, numpak Fortuner. Pajero awet dina iki kowe ora numpak Pajero Innova, Innovamu ditumpaki bojone bojomu. Bendosa rodone menungso tanpa kasur tanpa kloso sambate wong ning jero kubur Rabbilah ula akhiratani Gusti. Kuburan kok petenge kaya ngene bener cangkeme kiai le kowe kok ora tau nilai pake sawah mbok waris kowe omahku mbok nggoni kowe le kowe ora tau nilai pake umpama iso mulih tak tekek ndasmu kowe le sambate wong ning kubur pengen bali wis ora iso tangis dina wengi sambate wong jero kubur. Ya Allah ora mari-mari wis jam 12.30 wengi ngantuk nopo dereng saiki. Lanjut
Oke, baik. Niki nyuwun sewu, kerawitan nguculi keruwetan. Ben ruwete ilang nggih. Muga-muga rezekine gampang ora anti utang. Allahumma ditabuh kempul ayo padha kumpul, nek wis kumpul tabuh gong ayo jagong. Iki nganggone seni sentuhan hati nurani, nganggone kidung tembang lan tembung. Tembang niku lelagonan, tembung niku sesiiran. Enak tembange ning siire ngantem kowe nek mbok rungokake. Nggih mboten? Ketok enak lagune, jajal rungokke iki garingan, jajal kaya ngopo surasane. Tembang kangen, ayo nduk jajal kaya ngopo tembang kangen iki siire rungokno, jajal. Rina wengi nandang nangis rawis wis merga ing donyani kelingan marang dosane dosa kita kathah kados pasir ing segara suwung trut ning uripmu yen lali mring pangeranmu ya alal makobir bimadha tagtabituna wa alamadha tandimuna ketune wong ning jero kubur terus nonduk tresna urip ning alam donya ra selawase kaya wong lalungan ana dalan mampir ngombe omah gedung swarga kanggo wong kang padha iman utawa neraka kanggo wong kang nurut setan. terserah swarga neraka wis dicipta, terserah monggo ki wajibane dakwah dari manut alhamdulillah, orang manut terserah dene besok nek dikecek malaikat rasa-rasakno terus nonduk terus Tobat ayo tobat mring kang kusa merga pancen sliramu wis kakean dosa. sembrono pepeko saben dina. Tobat ayo tobat nyuwun pitulungan mring Nabi Muhammad kang paring syafaat. Ojo lali ayo tansah ndang lakoni sadurunge bakal ketekanan juru pati. Mula hati-hati jo nganti padha keliru. Salat zikir ngaji iku wujud kewajibanmu. Golek ilmu angel nek durung ketemu bathoke ilahi lobadina kala ilaha il siromo menyang solo siron manfasalu dikir sir malaikat reso deteksi menungso kano sing ngerti jegur-jegur minang kalbu ten mriki kolbi ruhi siri khofi akfa nafsi kolab dalam nganti bon-bonan saawak niki ya Allah iya kana budu wa iya kanas inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil ayo lek ndang pangkur lek ndang mungkur saya tambah umur ya Allah nalika jenom-noman rada edan iki wis tambah yasa kudu ana perubahan dolamu angku sampingane ngoyo karawakmu ayo mesakno bagus koyo ngene ayo koyo ngene besok diutel-utel sing gak dikecek malaikat apa ora yuk zakarullah yuk dikir dateng Gusti Allah dikir ning Gusti Allah la ilaha il nyedaki mursid nyedaki guru ingkang sejati monggo kula jenengan dolamu angkung zakarullah fastaghfaru nyuwun pangapura dateng Gusti Mokawasa merko nek wis ana pangkur ana lagu jenenge megat roh megat niku putus roh kuwi nyawa rungokno megat roh pelok barang bawanono nduk yo nduk ngangge megat roh andeng-andeng dhuwur lambe tiwas mandeng ora roh rasane tenang ae santai ae aku keselamatan kowe pendingkruk kok ora balik ya Allah Gusti ora ono sing iso nulungi kowe melek ya Mbah nguyah sik ora apa-apa nguyah sik wong petu ya sumpah petu ya ayo Nduk
kajaba Ya Allah, terus nodo kang ditampi marang Gusti. ya Allah, megat ruh. Nek wis kena megat ruh kok ono lagu pungkasan jenenge pucung. Tali dhuwur tengah ngisor setorke ning kuburan, ning pasar ora ono sing ngenyang. Batang iwak kroyokan, urang batang doyan kok kan. Batang menungso sapa sing doyan, guys? Terus kondo. Terus no. Aja tumindak kang nandur becik ngono apik, nandur ala ing kono wahyuning sirna, becik ketitik ala katara kawruhana. Hakmu ki apa kewajibanmu, apa ruwet rentenging donya jare menungso wis ora padha gelem nglakoni kewajibane urip. Duh manungso terus mandeg. Terus kowe sing muni mosok piye kok ngerangkep nyinden barang iki lho. Oh iki bayaran kok. Menus sing kakean dosa ya Allah. Saya ya bengi saya nyampleng orang ngantuk malah tambah menteleng. Kowe menteleng kene menteleng. Ayo nduk. Sesuk iki pengajian meneh lek-lekan. Kumpul bojo sak njeblose jagong sak lemoe udut ngati ngopo nglambe salat pira suwene kok werna-werna wae alesane ning sawah salat ning sawah yo ora apa-apa ploske semangka tarik sis ibose ya piye aku ya terus no ya wis terus nanduk terus besok yen wancine tekan panjang umur ya Allah, panjang umur Allah, panjang umur Allahumma. Bani Ismail panjang umur amin Allahumma. Nurul Ali berkas doya murid-muridan panjang umur Allahumma. Besok yen wancine tekan terus breng ilahi Rabbi ya Allah mugi-mugi
khotimah, husnul khotimah. golek ngapura dosa Astagfirullah. Mangkeh donga bareng-bareng, istighfar bareng-bareng. Sapa ngaji nek urung ditungani kiai kok bali jare wong tuwa padha karo ngelongi rezeki. Sing mulai dhisik tak dongakno nek ngising sikile ketekuk. Yen ora ketekuk ora iso to yo. Monggo yai dipun lajengaken. Injih Kakang. Ilmu minal mahdi ilal lati bandul ngantek liang kuburan kemisan tawajuan mbah-mbah nggih kemisan nggih mbah nggih semangat nggih mbah sehat nggih mbah kuat sehat semangat pokoke dina kemis wayahe kemis yo kok ngemis yo kemisan kok ngemis kilo Senin Nyenen ngemis yo mangka terus ngondek terus ilmu agama rezekine gampang penyakit hilang ngaji wengi-wengi kaya ngeten iki lir rasane kaya areng ngantuk-ngantuk jenglengno gen ketok rame oper iring kiwa nganggo pangkur dijenglengke ya nduk heeh ya mbut gawe mae pelarian kok ya dijenglengke wancine bisa niki mbut gawe do melek matamu lho. Wah, iring tengen iring kiwa ya Jal. Kayak Jal. Nengen ngono to iring kiwa iring tengen jare lho pokoke urut mbut gawe iki wae nurut ati cikibir santri-santri sing sabar ya nduk di pokoke sing tenang ngaine diwaca kasra lan diwaca sukun min diwaca dhammah ilmu ngaine diwaca kasra lan diwaca sukun min diwaca dhammah ngain kasra berarti anda kasra lam sukun sakinah tenang mondok sing tenang ora usah mulah-mulih mondok kok mulah-mulih pamit bae mati ngono gitu jan mbahmu iki pira sing tenang mim diwaca domah niku artine kumpul besok nek wis duwe ilmu iso ngumpulke werna-werna amplop teko gula mala walah apel teko apokat mara tegan ana komplit lho dikandani kok ora ana kok kiai tuku gula adol gula kupingmu rungok anakmu ngajak itu maksudnya aku lanjut oke baik lanjut pernah wong istirahat siji ditungani engko ayo makmu yo sik ra apa-apa makmu yo sik ijeh suwe kok makmu yo sik mak ora apa-apa mak iya mundul ning bapak anak bahaya ayo tak tutung ceret ayo gandul ayo deh
muni kabeh ta ya. Ajal bar ini ji ro lu. Tak gandul. Tak dudung gandul. Ayo. Wis kesuwen, oper sisae neh. Iring ngiwa meneh sisae. Mring. Krisna iki lir kadya sang guru sejati Prabu Krisna. Iki kole Mbah Krisna Harisna nganggo sak, Harisna nganggo sin, Harisna nganggo sot. Nganggo sak artine nandur, nganggo sin artine jaga, penjaga gawan. Nganggo sot artine ikhlas murni. Sapa sing nandur becik ngunduh apik, nandur ala ing wahyuning sirna, sapa sing jaga awak, bojo, anak, keluarga murid-muridat, iki bakal murni ikhlas ridho Gusti Kawasa manggon kasatran Duwarawati. Warawati apun akun kamun fudu waro iki asma sita duwaro wong sing akalimat wati kasowani ayo sowano sang guru sejati Prabu Krisna sing asli. Sallallahu Muhammad. Iki jenenge Krisna, mula Krisna dadi pasowanan guru sejati sing ndereke Sang Puntadewa. Guru mursite iki ana khalifah jenenge Puntadewa fa anta dakwah. Fa anta sira kunta ni kunta becik ana sapa dakwah ngejak keapian step by step selangkah demi selangkah mulai sangka sir sithik kolbi iki kono nganti jegur minang kalbu ana muqarabah akrobi akadiyah maya nganggo jamu sang kalimah sada Sang Puntadewa fa anta dakwah alon-alon kelawan jamus kalimah sada dipun ulangi kelawan Raden Werkudara warka udawuron warka uraka yarka urukuan irka wawune atom ishadu warka ishadu maca syahadat sapa sira warka kelulan depo sapa sira dawuron kelan putra mangsa isak subuh luhur asar magrib iki nganggo kuku pancanaka kuku panca 5 naka landhep sapa sing gelem salat ping 5 bakal kuku kuat agamane wiridan ping 5 dikir 100 swidak 200 punjulana landhep sinembadan Raden Werkudara puncak 29 Sang Pandhu Dewayana kang bapa kalah Candra Dimuka gendong Bapak Werkudara. Aku munggah swarga wis munggah swarga kena ndase cah kuwi salah itu wayang wae kene mbut gawe kene malah turu guys uncali wayang lah dalah kena ndase iki Janaka sing digoleki Janaka saka lafal jannatuka artine swargamu carane kowe kudu permati hati-hati ndingkluk tawajuh rupane madu koromat artine dawa mat topi mat jais mat wajib mat arit mat bendo mat macul ngono iki madu ndawak-ndawakno karo maca Quran sapa sing akeh maca Quran besok bakal dadi Janaka nakor si ana bandamu kelawan zakat sedekah nek duwe ora duwe rasa sedekah nampa sedekah wong ora duwe iki ora usah kudu dipeksa wong ora nggawa klitik ora apa-apa 2000 kena nek dikelompokno dadi jumlah pirang yuta wong siji ganjarane padha jenenge jamaah Allahumma nakola ora wong ora duwe rasa zakat iki Bu kembarane jenenge Sadewa sampurna rukun Islam sing nomor 5 umroh kaji iki manggon kasatran sawu jajar sawaun artine padha jajar kembar padha-padha nek sugih kuwi zakato nek sugih kaji yo nek ora duwe ora usah kaji yo kowe ora mau kaji kaji apa cekek ukuran kok yo aja nesu ngono ta yo ora diperintah sing sugih sing kaji ya enak sing sugih sok kaji
umrah ya kiri kowe niki ana gantine malam Jumat salat tasbih ganjare padha karo kaji umrah. Lah sing suka iso korban kene korban perasaan lho ana gantine sing ora duwe sapa Jumatan mlebu masjid nomor 1 ganjarane padha korban nyembelih unta bar subuh mangkat to. Lha kok nek kedhisan wong mlebu masjid Jumatan nomor 2 padha karo korban nyembelih kebo sapi, mlebu masjid nomor 3 padha karo kambing wedhus, mlebu masjid nomor 4 pitik jago, mlebu nomor 5 enduk. Mlebu masjid keri telek to, guys. Belermu ora karuan ya Allah Gusti. Junjung deboke elek suwan mektune. Ayo